Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Banyuripan, ingkang kinurmatan Bapak saha Ibu Guru SMA Negeri Banyuripan, ingkang kawula tresnani kanca-kanca SMA Negeri Banyuripan. Langkung rumiyin sumangga kula kaliyan panjenengan sami tansah ngraosaken puja puji syukur dumateng ngarsanipun dalem Gusti Allah ingkang sampun paring kanikmatan lan kasarasan saengga kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing adicara menika kanthi boten wonten alangan satunggal menapa. Sholawat saha salam ugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul akhir samangke. Amin. Kula minangka wakil saking kelas 12 ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Ibu Guru awit saking sih katresnan anggenipun kula wentah dumateng kula lan kanca-kanca kula. Kula lan kanca-kanca namung saged ngaturaken pandongan mugi-mugi amalan kasaenan Bapak Ibu Guru pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan kawilujengan, kasarasan lan katentreman. Saengga saged kula wentah dhateng para murid kanthi biji ingkang sae. Kula lan kanca-kanca ugi nyuwun agunging pangapunten awit asring damel Bapak Ibu Guru duka lan kuciwa. Awit atur saha salabawa kula lan kanca-kanca kula ingkang boten pranani wonten panggalih Bapak saha Ibu Guru sedaya, kula lan kanca-kanca nyuwun agunging pangapunten. Dumateng Bapak Ibu Guru lan adik-adik kula sedaya, kula ndedonga mugi tansah pinaringan katentreman ugi tansah pinaringan rahmat Gusti Allah. Amin amin amin. Cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan atur saha solah bawa kula ingkang kirang ranani wonten ing panggalih panjenengan sami, kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.